Kuwi karo ngopo? Gelut. Gelut karo sapa? Ya karo kowe masa karo sapa? Yo gelut karo aku. Yo. Kowe sik apa aku sing jotos? Ya ampun aku jotos-jotosan to. Gelut nyau jotos-jotosan. Aseme mbok yo ora usah dijotos, saiki ki wis duniane penuh dengan kerukunan dan ketentraman. Belailah aku. Rengkuhlah aku seperti aku ini saudaramu sendiri. Ya Mas ya. Yo ayo. Ya. Ya menang ya. Yo. Ya. Lho, nanti. Yo ora nang kene masa akeh wong kok perang nang kene yo. Kan yo ketara yo, aku wis nggo mantel. Nggo ngopo? Digelen. Kula akan kaya ana glibete putih-putih tak kira nek to kapuk kabur saka angin ning bareng tak wasbatake kok ana munyuk putih kasinggihan namung emanipun munyukipun angel dipun cekel malah kula sak kanca dipun ajar satemah kula kendhang kapracundhang kula trimah mundur ganjarane ora tok tampa. Wah. Mboten peduli perkawis ganjaran. Ganjaran karo nyawa abot nyawa kula. Entuk ganjaran nek mudar arep ngopo? Wis kajenge, ora entuk ganjaran ora apa-apa. Wah. Lah kok dadi kaya ngono tandangi kethek putih. Ing ngatasé aku wis weruh, wis adu arep. Kok iso tak cokot, iso tak getak. Mung kari nunggu tibane terus tak bondo tangane tak krincung sikile. Lah kok dadi malah aku diajar sak penake dhewe. Piye kowe? Panuigas nyawa, kawon Kakang Gundura. Ora sembodo nggonmu ndisiki lakune wong gerang. Ora bakal aku kalah. Ora bakal aku mundur yen to ora entuk ganjaran. Ngerangket wujuding kethek putih. Kowe ngopo nang kene? Nuwun sewu menawi dipun keparengaken. Kula badhe nderek majeng. Maju nendi? Ngrangket munyuk putih. Kowe iki wis tuwek. Rasa dadak melu-melu. Kowe iki wong tuwa kok bengesan barang. Biar cakep. Biar cakep, biar cakep. Pokoke, Pak. Pokokipun. Pokokipun kula kepareng badhe majeng nyekel kethek putih. Mangke menawi kula pikantuk bebingah utawi ganjaran. Mangke badhe kula badhe mbangun salon. Lho. Kula menika prigel ngrembat. Menawa ketok-ketok kuku kula nggih saged. Ya wis ana maju. Nek pancen arep maju-maju, anggere kalah pateni dhewe kowe. Alah kejem banget e. Mengkalah kok dipateni dhewe kalah ya kalah ngono iku njur dadak kanggo dipateni. Sumpahing prajurit aja mundur yen to durung kalah. Sendika ngesaken dawuh. Panjenengan minggir. Yo. Wah. Rupane wong lanang kok nganggo bandu bareng. Biar cakep, Om. Amo sura merata jaya merata imbang yang padha-padha. Ayo. Iki arep apa bentuke kaya ngene? Sapa sing mepalangi aku nggone bakal nyekel si Anoman kethek putih. Sowan paman Sinta dijak mulih. Mesti bakal asingkirake legane ngatiku. Apa ya? Aku kan ora tau perang, jadi kata-katanya perangnya aku ora iso. Amo sura merata aja merata, kowe tak antem ora bales. Ya ampun. Angel banget kata-katanya, pokoknya aku merono, nek kedadean ya isa yo ndang piye ngono.
Sapa? Sapa, Mas? Setyaki. Setyaki, ya ampun, brengose. Ah, ora kuat aku, ora kuat. Brengose, ya ampun, iki lho masakan dari ya Mas Setyaki ya. Brengosmu iki kedawan. Dikerok sithik, brengos ya kena ning tipis-tipis wae. Nyawangi rasane piye ngono. Kowe sapa? Kamijo. Kamijo. Neng bengi Karmila. Nek awan Kamijo. Nek bengi Karmila. Dhuwure ya wedhus e Karmila. Ya ampun aja ngece, sing penting servise, Bung. Ora tau ngrasake arep rupane kaya ngene ning servise. Aku diantara kanca-kanca iki paling laris lho, Mas, yakin sumpah. Paling laris. Ngendi-endi kowe takon Taman Lawang nyang ndi Karmila wis luar biasa pokoke. Kowe rene arep ngopo? Apa? Kowe rene arep ngopo? Gelut. Gelut karo sapa? Ya karo kowe, masa karo sapa? Yo gelut karo aku. Yo. Kowe sik apa aku sing jotos? Ya ampun, aku jotos-jotosan to. Gelut nyau jotos-jotosan. Aseme mbok ya ora usah dijotos, saiki iki wis duniane penuh dengan kerukunan dan ketentraman. Belailah aku. Rengkuhlah aku seperti aku ini saudaramu sendiri. Ya Mas ya. Yo ayo. Ya menang yo. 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 Lho, nanti. Ya ora nang kene masa akeh wong perang nang kene ya. Kan ya ketara ya, aku wis nggo mantel. Nggo ngopo? Digelen. Nang nek awake reget ing celekit lho, Mas. Asline kena suket ing celekit tenan yakin. Ya ya gelen ya. Wis to, saiki wis jam 1:15. Wis maune sore 7:05 saiki ya selawi wae, Mas. Gila ni. Ya ampun apa aku kurang seksi, apa aku kurang cantik. Engger ana pelanggan mesti lunga ya ampun. Kudu tabah. Wonten apa Yai Mas? Gila ni. Lucu lho iki masak kelinci ngadeg. Kelinci ndasmu kuwi. Ya ampun kasar banget omongane, kata-katane kasar banget, ora seneng aku. Wong ini kata-katane kasar iki menunjukkan jiwane ya kasar. Ora iso alus. Kowe kethek putih, heeh. Iya, aku kethek putih. Aduh. Aku mesti bakal entuk bebunga. Aku mesti bakal entuk ganjaran saka ratu Gustiku Prabu Kumara Yaksa, aku iso tak rangket. Iya tak rangket yo. Yo rangket tenan iso. Ning yen ora iso ngrangket aku, tanganku tiba ning sirahmu kuwi pecah dadi loro. Dadi papat. Loro wae. Wong e akeh ku ndak kebagian. Nek ndadekke sigar dadi papat tujuh ming loro. Ayo tak rangket. Ayo oh bulune. Iki tak pateni terus kulitnya tak keleti terus tak gawe jaket mesti api banget yakin mesti kene iki jeprak-jeprak kae aku tambah cantik mesti. Ya apa ini? Senjake ngopo? Dipun mrisani piyambak. Aduh, anuman barang kok mundur ini woy. Ama surah merata jaya merata imbangin pada-pada. Aku suka deh, aku suka. Cowok sing kulit abang ini ya ampun kaya wong Amerika gedrik. Aku seneng banget.
Kowe tak deloke kok mletot-mletot iki ngopo? Kan kowe lagi terpesona karo kecantikanku to, Mas. Sopo, Mas? Mas-mas iki. Aku ratu. Ya ampun, galak banget. Tapi aku suka sih cowok yang kasar, aku suka. mesti warna-warna. Lagi argene kon pindah ngene, lagi argene kon pindah. Yo aduh. Aduh. Aku dicocok. Sopo kowe? Nata Mandura Prabu Baladewa. Nata Mandura Prabu Baladewa, ya ampun lagi iki aku ngladeni ratu. Lagi, apa prameswarine lagi ra iso dinggo mas. Tadi ketayalan tekan kene goleki. Aku Carmilla. Carmilla sapa? Carmilla, Mas. Mas itu Baladewa. Sapa? Baladewa. Ya ampun tenane, engko tak dileki cendhak. Lho. Cendhak piye? Jare muni Baladewa. Baladewa. Oh, krungu Baladewa. Ya saiki sok ora kon sekuen ngono lho. Muni dewe ning jane cendhak ya ampun mesti go gedheke atine mungsuhe. Sopo kowe? Carmilla. Carmilla kok maju barang ngopo? Arep nyekel kedhek putih. Kedhek putih sapa jenenge? Anoman. Arep cekel. Wah nyekel karo Anoman ki arep wani karo Baladewa piye? Ya ampun ki ora ana perang-perangan lho, Mas. Iki perdamaian lho. Iki perdamaian. Mundur ora kowe? Mundur ra. Wis ngladeni sampean. Mundur ora kowe? Oh, mripate ya ampun. Oh. Mripate tajem. Setajem mripat kucing condro mawa. Kuwi kucing jaratan. Aku tuh anggap kucing jaratan iya. Ya maksudku kan tajem ngono lho. Tajem. Eh mundur. Ma, aku arep nyekel Anoman. Mundur ora. Ma kan nyekel. Mundur ora. Aku nyekel Anoman. Kowe gelem mundur apa? Ora gelem mundur. Tungkap Baladewa kalon ticung ngakrat nyawamu. Lah, Carmilla. Lah. Ngopo? Ya ampun, ya ampun. Tanpa pri kemanusiaan. Mulane rasa maju bareng diajar nangis. Aku kan wanita. Cedhes ki. Sisi kok nang kene. Umbele mak cepluk ngono. Wah, lah dalah sinuwun kados pundi sinuwun.